Nggih. Sing baku dalu menika wonten dalem Pak Pak Marno. Marno. Lah napa kok beto paku? Baku. Baku. Baku napa? Baku ki apa? Baku ki bak enek bakune ngoten nih. Baku ki sing nggih sekolah cah cilik lho nek kursine nek bakune. Lho niku bangku, Bos. Bangku. Bangku ki sing BRI terus BCA ka lho. Kuwi bang. Lho, bang ki lampu abang ijo ka lho. Bang Jo kuwi, Bos. Lah Jo ki kowe kuwi buta ijo. Jo. Omongan ora genah ora cetha. Wong kene iki unik-unik lek nyuwun lagu delokane jare ngene iki lho. Nggih. Surate kertasé kandel. Lah tulisane cilik. Lho iki tanda yen to piantun kene iki apapun jadi. Tiada rotan akar pun tetap jadi. Tetap akar. Kan ngono. Tiada rotan akar ya panggah akar no. Nggih. Ngono. Karek perkara dadi apa engko mbo. Ngono lho. Aku ki awake dhewe nek wis seminggu ya ora cethuk ning pentas. Bareng wis cethuk kaya ngene.